Ya awakmu budal sekolah emang teko. Wow. Omong ibu, go teko. Ndang pelorotan. Lewat situ loh. Lewat situ loh. Putra gerang ton. Melok seneng. Awas nyiprat ngadi Tra. Kowe nyapa to gerang ra pantes ra lucu we. Lho. Ya dolanan linggo ya linggo gak usah pelorotan awakmu lo gede. Ya. Mbok pelorot ya langsung ngerontok wedine. Ya, rasatan. Ser linggo ya linggo ngono lho. Langsung. Masak kiri kuwi lho. Aja Tra sing ki wis mbok ayak to peraan. Heeh. Diseneni pengko. Dia ya mbok koyo ning ngono gendeng Rio keselek mung ngayak. Tapi dikai ya, Bang. 8.000 hargane. Yo. Wis wi lembu surane melok ae. Uye. Masa kecil kurang bahagia. Ayo naik ya. Panas-panas sini loh, naik sini loh. Aku lagi nak. Aku yang ini. Aku dolanan aku. Aku enak. Di terowongan sih. Ayo. Sik to. Terowongan sing besar. Iki gunung tenanan iki. Gunung apa? Iki kan pasir. Yo, di terowongan kita. Aduh. Panas. Panas lho. Balik deket aku ya apa? Ya wis iso dibersihin lek wedi. Wis nggih mainan situ duduk. Ini ta terowongan ta? Beli. Agak dulu lah. Aduh, Bu. Ayo Ikut ya. Jangan apa-apa. Ya. Bikin. Mas kaki nyetat adike lho. Ya, ini kan ya. Begini. Ini kan dhuwur ya. Ning atas yuk, ning atas. sak mene. Terowongan dah? Enggak. Ya, Boh. Ya tak apa-apa. Ayo, dimasaknya gini. Aku masuk di sini. Apa pengen dipakai mangkuk? Aku pengen sesuatu. Ayo aja, isi. Makanku selalu begitu. Tak mena ya. Yuk, sini. Runtuh. Wow, dua. Mana?
Aku kayak apa ya? Mbak, aku kayak ada pengen sumur. Lagi bukti nih. Lagi bagus tadi. Tanganmu nyapa wi? Tangannya Caca itu loh lihatan. Ih.